ceblok nembang mau kalebang laugian curiga mama gue nyawere sindene bae dalange ora disaweri boleh disaweri kok nembang dalang ya kiki panggonan sing ngendi ki ya ukirane mene bagus kaya anak inces sembu apa kebioge bagus inces ku bidadari orang ngerti inces sekala duwe tamu elik madep mono bae la ilaha illallah ana tuan rumah ai tuan rumah ana tuan rumah ya astagfirullahaladzim pangapunten kula sawon dadi tamu celaga mancing nganggo sendal ceplek kaya sendale pengegong gerang ning ngarepe bae gurine masih mulus arepe kok jlekok sebab kula mal mlaku pada karo pengegong pencek bakal mlaku kin kang aran pertapan puri kencana isun gurune anak kira cungkring kelawan gareng begawan resi sabilillah isun wong yan Semar winanguntik Semar winanguntik kang surageng samarana waning tikang sulageng samarana raganeng keli waning raganeng kelir mojaraken dening ra Jarewang salane sinden mah tunggak jati ning pesarean nyandang sing kaya ngapa ketenger mangsa wurunga sampeyan ki sanes jenengan sanes resi sabilillah bayingane maning anak kula gareng anak kula jungkring wong tua dhewek Rama Sang yang tunggal iki awas pendelengane sira Semar ya beli awas maning najan wis esuk kok waya awas-awasan awas tukang piano bedal nyolong sinden siji rasane bokat kesasar sinden tengah sing digawa cilaka gemuyu bae bocah malah mitak koyok di siraku nok blaam lagi video callan karo sapa karo ji aku sing beli kedeleng ireng gak ireng manis ari wong lagi temen-temen ngomong ngono loli dipoyoki aja buka-buka wewati ning wong ndika nama baku ya bener pak wong lagi temen-temen ngomong ngono nos takunan nginces daya ces ngono tembeleh kakatone ku coklat ndeleng raine pengetuk kaya Rano Karno mung Rano Karno tiba sing wit kelapa menyek
pakai direng gajah kumisnya tipis. Aja alok bae, toline sewot sira diciwiti. Lo Semar belanana nakira cungkring nyalon kolipeng dewa mendenapa toline jare wong jagat ampayen durna singga diraja dadine melas kepripun sining cungkring karo gareng lamun ing tengahing alas yen dudu turun bagus turun sangyang temtu wis dimangsa ning satok galak ning alas untung cungkring masih turun sangyang. Iya bagian bocah blesak turun sangyang ndak saya mah pitak sebelah gareng najan pitak gak bakat campur sari gue bisa nyuling ngarani siapa yayange blaem mangkat Kang Semar nggih mangkat Semar nggih Rama nanging pada mangkat kulang gadai jalukane apa dudu ning jenengan dudu jalukane ning mimi sinden nuju ning kedewatan barlen kering gendinge nyambunge nelayan bakal waya meneng rokna gamelan ya ngelun enak apa maning bakal suarane warangganane sendu ramyang teles kebes orang ngeladeni sirah apa sih cah sendu teles kebes baru beli sing ngrungokaken aku beli kerasa pengen nguyu gak beli kerasa waduh je enak temen sinden pengen nguyu koma nih teles dewek yo nelayan bareng kering takdir bisa dipungkir kadar bisa dipungpang rela mati korban jiwa mamaku patoni sareng bos satange kedhi mamaku bos patang jaya bos pras dewe alah yo masuk paling seneng uripe dadi layak najan awan bengi pelingin daratan pada kambang kampul ning tengah lautan kerja berat orang nganglu kengelan numpak perahu berkas lewat di muara perahu maju kaget ning tengah segara banyu jero perahu mulai dijangkau tempat iwak jari kaki diboyar sore nelon ake iwak pada buron jaring bondet ake iwak pada kaki jaring payah ake iwak pada nyangsa
majin kantong karo batu urip pada bebarengan hati bunga ora kakek pikiran keluarga cukup sandang karo pangan suki marat rahmat sakit pangeran lampar tindak yang Semar Kudapawana Semar Badranaya wau mamaku patuni sing paling eman gentas Kang Minus kok sapa wonten dhateng kahyangan Kedewatan Suralaya Swarga Manik Loka sareng mamerene kang ditembangi Salinggyang Sangyang Girinata Betara Guru lan Betara Narada Kupening Dewa turna kumpayana mlakune bari iglong-iglongan saking senenge dadi calon tunggal wau mamaku patuni kang paling emang Arjuna lan uga Raja Jagat Ampa Prabu Indrasentapa lawan Prabu Lana Widagdi wis sonduk tekaning waktu terus mamaku patoni lawan ibuku ya ketika mimiku minang kasih ditembangi sampun lalesa umure mamaku patoni mamaku ibuku pangeranganten aja lalesa umure ya kak singgule gayae dewek gaya wong gesik mamaku ibuku sama terus ya mamaku sampun lamun gamelane tipis kambang-kambang kelem duh mamaku aja lali selawase alah terus mamaku wong kang paling emang den sinden dalem wangsalane ula welang esuk nakir ula welang ula klisi ula dot nabu kebluk ae nabu kebluk mancing eleng aja melang aja risi mamaku paton rok ulah kisi ulah dot mancing lem aja melang aja risi aja pegot karo dalang Dian Pradita sing celeng ngono iya keberek seleh ulangi ya
neng-neng. Aja pekot karo dalang dian saking celeng. Bener banget. Bayar. Soalnya mamaku wis BSD karo mama ya Mas. Barang masih jadi kuwi aku pirang tahun maning, 5 tahun maning masih lawas. Mamaku sampun lali. Oh bukan seteka bumi ya nanggap maning ya alhamdulillah. Kalau seteka bumi mah inces ya kok kondang dan mamaku. Kok melu nembang. Mamaku Dewa kamanusian wis teka uga Arjuna mantunis inggih sembahulun kula muget pun tampi ngerjan kula muget pun tampi Ramaguru Mama ngereni sing kempol kulon wis wancine ngelantik Dorna dadi calon nunggal bakal Den Winisuda dadi koli paeng Dewa Kresna mungkin rumi Mama ngereni maksi wonten calon dadakan iki ana calon dadakan saha eta Mamaku patone kang paling sayang calon dadakan mau jenengan gak uning apal weruh jenengan siapa calonnya mungkin sekedap malih dugi calon mau calon tandingannya jenengan rama komel ibu kue gede bocah edan ibuku uci dewi nyelap goblok urusan ini Mama Reni sing gempol kulon gendir kawat gendir pancing sapa sing mah sapa sing gawe lantaran sapa sing gawe lantaran pasti bakal kualesan mamaku patoni kualesan ibuku uji gede Kang Wardono sampun lali kunyuk nyiwit pikang goblok hai Dorna aja gugup aja gemeter kunyuk kayak malaikat bae sirane goblok kayak mau garam lekin ya kering Dorna iki seneng-seneng bunga-bunga diri akan garap dari calon tunggal kone tidak bisa oke calon tunggal bakal anak tandingannya isun sing bakal nandingi calon Dorkuk apa Dorkuk Dorna cungure bengkuk kunyuk
Ari bokat kula ku sapa calon tandingannya. Beli werua bocah raine bercak mak. Tundungan mak. Rombongan anjing gila. Rombongannya curut apek. Kin anjing gila kin curut apek. Mak diusir bae bocah kaya kenen ngrusak pemandangan mak. Isun beli setuju yen cungkring dari calon tandingan Rama Guru. Ya, najan aku pada. Najan aku ora setuju cungkring dari calon tandingan mau. Yen bisa cungkring pareten bae. Dikongkon sapa cungkring nyalon. Dikongkon sapa siramene kula garap takon, Mang. Ari kedewatan Suralaya iki sing duwe hak kabeh pira cacak? Ayo jawab. Jawab. Unyuk nempiling mama goblok. Awas sira warakaken yayange blaem sira. Pengen dicakar aine sira. Loh. Warakaken los. Karo yayange Mama Juleha los. Siapa sih? Rahasia dong. Berarti cincin ada yayangnya semua. Ada yayang. Tapi tersimpan rapi. Tidak boleh publik tahu. Itu tidak boleh. Tulisnya spiral. Aja maning sinden penyaron badi rahasiakaken. Is, bocah ngomong. Yen menggonon balaraja ampah ora setuju cungkring ananing kene bisa ke tandang. Wadya balaku. Iki. Perang tanding dihadapi cungkring gareng podari. Yen wadi kelawan calon sing karang tubariti saya. Balaraja sewadya bala atepara satria pringgandani Garut Kaca. Lala Garut Kaca bala mono. Gatot bala mama siraku. Eyang siraku mama. Masa bala rai bercak bocah kastipok. Bocah pingler. Kupinge meler. Bocah cotbal. Cocote gebal. Bocah punuk. Bocah edan. Edan gak enak, lilok bayar pajak. Mati, apa buket kaca? Tak lega dari moncar bau. Belani Gusti Garut Kaca. Ya barangnya diterawang ilmu blimbang karo cungkring akhirnya condong mrene. Siap. Awas ke. Bidadari siji kanggo inyong. Senang. Sing bapuk ya kring. Bidadari Malangka sing bapuk goblok. Langsing kabeh. Kayak itar Spanyol. Langka sing bapuk. Awas aja ngarani sinden blaem, lang ketampek raine sih dae. Ora ngarani sinden blaem, wong sinden blaem cantik iki. Ayo. Bakal balik ning mobil ka. Mang anjingin ya. Ya wis, Mang. Blin jaluk kenok tak empani sih aku. Ai dimpani kaya. Maaf ya Mamang Ajri. Siapa sih Mamang Ajri?
Ngene. Sira dadi calon tunggal direken cungkring blindegel. Pating krengap Mbak Cungkring. Rainira lho. Duwe hak apa ning kedewatan lho? Sira lu macem-macem. Anemira ini. Sira mambo karong tumaritis. Antemira ini. Ngomongnya aja kayak kono, ngomong aja namanya. Ayo. Kakang Naraja aja meneng lawan meneng, cungkring dia debit makan tidak dawuh hati guru. Ayo. Wah. Lah cungkringnya digawa mahna kinana maning. Reng aja mengkonon karo mamaku reng. Tolini aku kesiku sira reng. Kesiku gara beli urusane. Lah iki nanang gareng. Endi cungkringe? Ika cungkring lagi gulet Kakong. Enake mah digawe pepesan bae dornak. Pepesan apa? Pepesan dornak. Mana gam pepesan panjilan goblok masa pepesan dor nasi priwe. Pepesan banyu. Sampo ana pepesan banyu. Enake mareng. Priwe enake ki dorna diapaken ake? Nggih. 1 2 3. Diapaken nak? Dudari klambine celanane disindet ning wiwitan dipait semut kerangrang karo semut dolop bagian ditalini ya karo sinden Juleka mabah ora pengen bro disuruh ngara boy ra ini sinden Juleka kayak kenal-kenal sudah paling kenal karo sinden Nining sudah ayo gusur akan kembang bolet-bolet yo. Patoni wae sadu tambang dawa kamardana tambang dawa ditekuk telur wonge kasep aja sumenggu yen wangsul kulane melu mamaku patoni kolane melu hari liang mamaku patoni maliang liung kidul ajar mamereni kidul ajar potat payung keturun aku ngaturaken matur kesuwun mamaku patoni dhewek wong kang paling sayang dhewek wong kang paling eman dhewek kembang boleh gampang wong kelapan kursi amben wong kasep aja lokso suki kimbe pasti gulati
aku patoni kidul lejer matungkul payung orang ngemat mamaku orang ngeduyung mimiku hari wong gemen marek liuru kembang bolet kang mas kembang kelapa layang putus benangnya sampeyan kaset mamaku kayak nih mata disayang-sayang sampeyan ana sing duwe baju akang parak perang tanding lawan aku get kaca miring larase get kaca Tawi. Woi. Waduh. Botar laut. Perang tanding aku laras susul perang tepak dadane tugel ikane yo aja kaken cocot parap bangsat lo edan galak as
10 berang ya. Cengap oh. Lahin kari mamang nar karo ula ya. Apa narada nar apa? Perang tanding lawan Cungkring. Salah pilih musuhnya Cungkring jalannya. Klambi abang anggone panteseman rupane larat lirik matane sapa bae jodoh wonge ayu kalas-kalas yen ukuran yen besan menger-menger ning lambe sapa wonge sing ora pada kelingan ning Jawa dong sing masih umur welas lambi abang anggone panteseman katone larak lirik matane
sing tiba-tiba dadi narada lan sing tiba-tiba dadi Betara Guru esuk nakir condongnya gini ndur nak ya naradanya dingin ibarat dalang topeng tak copot kedok sing ditakir godong pasar sinden gubengen mendalang topeng dingin iya sedelat orang belajar sindenan dingin betul morane nok blaam kita mang belajar joget aja joget maning nembang bae gitu. wisunduk Nok rini garap belajar nari serimpi aja joget maning bisa akeh sing joget hari sing nembang sing kurang singgang tekani mangsa kalau ini bakal nok rini belajar serimpi ya yang penyelentemnya kayoman serimpi kendayakan mamaku patone dhewe kang paling sayang ibuku ujek ding kang paling eman aja lali selawase gaya gesik maning sing golek menang tipis gamelane asa menom tua tanggung jaluk apa dituruti duh nabu gonge aja karo tabu karo janggut nah asa menom tua tanggung jaluk apa dituruti mamaku patoni kang paling sayang dhewe kang paling eman pengetuke ku bayahan tapi gandul deh tua-tua masih bayangan bae emane wong seduluran ora tega colenak nyambunge ya colenak orang tua solenak raus seger mata sehat karena awal cacah menak saudaya pada suka mau aku yang ngajar seep dilupi solenak payam Bandung katuangan sederhana istimewa cacah menak saudaya pada suka mau aku yang ngajar seep dilupi orang tua colenak raus seger mata sehat karena awal pengawasan cukup ku 10 perak moal rugi keluarga si pesa letak sangkat dampau tangane kayak duduk tenaga nira jungkring tenagane ira-ira panen yang tenagane jungkring
pamaku patoni sing mirengaken dudu cungkring bae sing dadi jagoan inyong gak bisa delangan wala ora jungkel kan nang inyonge dadi seri iya bener wong loro dadi seri wis sunduk tekane waktu Narada tak copot ketuke sapa sih Narada wah wah Bapak Sembar wah Kakang Semar masih inget ning gula Kang oh bocah cilik duduk aku Sang Hyang Gembolo Kang oh Sang Hyang Gembolo berarti naradane sira ki Bathara Guru wis langka maning ini ya ah bojare ngono wah wah roncot Bathara Guru beliau baik sing dadi Bathara Guru rancahan ai rancahan kan desa rancahan mangulun maning ka Pak mong pasar gabus Pak terserah garap belok kanan tak belok kiri dari mono-mono rancasan aja meluan siran menang beli miang sing kene garap dadi apa sira beli miang sing kene garap dadi apa sira meneng aja meluan wayahe bagi-bagi ki Pak pakai-sukan Pak bagi-bagi priwe Kang Semar nun cungkring gareng beli mungkin tenagane dewek niki sing sore cungkring deder ngadepi benteng Amarta sampai perang lawan Narada Kang tiba-tiba di Narada mau sinten Sang Hyang Gembolo Sang Hyang Gembolo tukang bas kemajikan Sang Hyang Gembolo dari anaknya gak gembolo sing ditabu karon sing nabu yang pada baik bolo roncoden sing bau raksa ning cungkring karo gareng sagane bakal duwe mata pendelengane kudu awas Kang Semar sapa sejatine cungkring karo gareng Kang Rendoni mau wah iya majikannya payingan cungkring gareng wanian ana sing Rendoni sapa Pak sing Rendoni sapa Pak orang garap ngeladeni sira nos Pak pedit mari anggap bisa nak awang tidak kena orang bisa duwe mata batin duwe mata kaki duwe mata wudun duwe ngeten bae sira ya
Ninggangnya lagi sepi bocah goblok. Sampai keri kuping rea. Dididik menggampang Pancasila. Wah iya bener. Katon Bagong, katon. Katon siapa? Sinin Blaem. Duduk uwen. Oh iya, sing rendone cungkring kalau gareng. Meruh Bagong, meruh. Siapa? Inces. Tampak ini sih. Kalesan bocah. Siapa sing rendone loro dening Kang Semar? Nggih, mangga ngeran. Lemes teklok ini dengkulnya gitu teklok wong lanang dengkulnya teklok ada ini enggak pada kering aduh lemes ini aduh tapi tekang rumah mah beli lemes maning ini soalnya ndeleng embok walon sindeh adik guru kelawan narada ini Semar matur kesuwun matur kesuwun Kang Semar Belendrong banyune jagung kembang rampe iwak pepe jangan daging penendrang banyune kacang belendrong banyune jagung dodok pisan pindo ilang bendo ilang karo sapa sing ketiban puluh pasti bakal oleh untung manuk bango ngaji kene alang-alang oleh digolok jangan daging belendrang banyune kacang belendrung banyune dodok pisan pindo ilang bendo ilang karo sapa sing ketiban puluh pasti bakal oper bola nok Blaem ngaji kene awang ngaji kodok bang rape iwak pepe jangan daging belendrang banyune kacang ilang
sinden loro sinden Dewi Sintia karo Marini Marini kudu Marini iki mah nok Rini Anggraini muga-muga nok Dewi Sintia nok Rini dadia sinden harapan bangsa ini dah harapan bangsa sinden harapan dah kapan dadi harapan bae dadia sinden sing mumpuni nang lamun pengrawit sing mumpuni lamun dalang wayang sing mumpuni monggo mau sinden harapan bae dadi arane belajare sing wekel awas kupingane aku aja ngaplang-ngaplang bae awas ning omah aku ngrokne aku klasik jare Nanang Esa macana katiga sing rada angel ku jebak kiser wis rancang menguasai kabeh sapa ya bocah pawidian gak jopo wis nguasai sapa bocah pawidian jatuh gonjing penggambang ya karuan pada belajar sinau bocah sing klasik bakal klasik ku rada suwe durasi ya bocah boko sing angkrak-angkrak kulap-kelip mah sedela sebab ora duwe sayut apa sayut balade sakaro buyut enak sing kelap-kelip Wak tapi bakal dadi sinden najen usia wis lanjut ke masih jalan bener sebab tanggapan wayang tongtonan wayang iki tinggalan yang para wali tinggalan yang para sesepuh bengen bener nang mulane wanti-wanti kanggo mamaku aja ngilangaken acara adat sebab yen ilange acara adat pemikiran yang manusia wis pada geseh kabeh to lini Kang Semar matur kesuwun kula den bela ning sampeyan ora kula ku dulure sampeyan Kang oh bakal wis esuk-esukan ngomong kono ya wis isun sing bakal beberes kedewatan rancasan tentu masih duweni dendam marang awakmu kalau waktu lakon ning swarga bandar sampun babar lampahan mriki kirange lan langkunge nyuwun agung yang pangapunten samudaya kelepatan berkah selamat warasyat panjang umur mamaku patonilan masyarakat Jati Sawit lor sedanten Allahumma berkah selamat warasyat panjang umur kula separana yaga sesindine lan kabeh bae Allahumma gambil kepanggih sanes waktos tanjep kayon tutup lawang sigot taka lir kadia umyang swanten ing kebelah